proses. Aku bakal bidadari menek ke atas. Los Soimah Manohara Indul Daratista Randa Rene mumet lah aku nyeluki terus ora tau di kongkon dicelok. Ayo lek Damis. Damis. Saiki apa gak konten apa, Bu? Piye teko dengan rujakan menek kates dhisik. Oke, okay, right? Rujakan menek kates. Ki sapa sing menek kates? Rahasia. Bahkan polanku. Loh, lah kayu aku ki tukang pemanjat ternama ya. Oh, aja nginyek kowe. Wes, sik. Sik hop. Ndi katese? Ben takon poklek kados. Ben, ayo. Ben aku piye sih menek? Ben. Piye iki jajal aku gak iso iku lho. Rene. Apa jipo? Piye piye. Aku ae. Lah piye iki? Ayo sedap ora? Ayo ora. Kalau bumbune wis tak anu kok. Heeh. Panek. Panek. Wes ndhuwur kene aku. Yo yo tak pada aku lah sing dipolak iya le. Nah. Apa biadok kan anak kok. Alah yo yo wis ditani tunggu tanggal mainnya. Pedang lek ru kei anu kacang sambel tak gorono yo. Aku ndek kacang sambel kei kacang sambel ora. Ya wes yo kerek. Beda dari mereka teh. Piye Bu, korene? Iki goreng lek. Ayo dipok kelem. Enten. Kelemnya sapa? Wis tak iki lho gitu sote. Iya iya. Mana nyoteng iki. Lah piye? Ayo dipok pelem. Pelem. Pelem anak yo, wis mateng. Urung mateng. Anak-anakku padha mangan. Halo Pak Ta. Bah, awak ditak prank dek deh. Lah kayak Mas Ape. Ndak mau, awak ditak prank dek deh. Eh, ndak mau Mamet ya. Mamet, Mamet, Mamet. Oh, nyoteng ya ora pecus. Sabu. Di peleme pengambilan mangga. Terus sapa sing ngidam tak kei? Apa peleme siji to? Peleme siji. Ya ya urung mateng lho. Lho ora mateng pelem kok dinggone mateng. Sapa sing ngidam tak kasih. Wis ki bakalan wah mubeng mangan mubeng-mubeng. Itu kene nan wong mangan. Oh iya. Santai ya, Bu. Jenguk gas. Wes dipateni ya toh? Wes. Sesek, iki juga wah. Ya Allah, Nger. Beriot atike turu. Te pasti kaos. Te pasti bantal. Ayo, wis cemah wis. Gulone utang lek ruwae yo, mubeng bangkrut lek Damis wisan. Mumpet aku tak kowone. Mata jun. Wes, paten dhisik. Ta ya iki perjalanan yo. Perjalanan. Sta meneng ae. Ya omong ge, ben omong. Omong. Tegelek ya kowe mesti. Wuh.
Tapi diingat ke tuku di apa, Bu? Tuku ini di ini. Sebenarnya di ini apa ya? Dek kae para aku. Mama kan terlalu isek. Baraji. Ada. Neng di lek, Ru. Hah? Neng di? Wis datang lu pas goblok. Neng di, Dan. Ya ben sono wis lek ning jare pas jare kene. Wes. Kesek. Karo masak. Ya Allah ya ini kok nyapu kok kayak halo Mas Bepret. Wes sampai ngiler aku. Walah Den, anakku ki ra wae turu kok sampean. Den sih enggak kasih. Dadi are. Wah, bae pure kudu pure ayo mau. Sama ya, Lek. Iki digodhog. Apa iki? Ya pangan. Kalau kok aku kacang kudu digoreng, Lek. Iki. Apa jenis? Ini jenisnya melinjo. Melinjo? Tangan. Apa yang gorengnya? Kudu goreng, Lek Ru. Eh, lempur enggak lah, Mbak? Lempur. Halo lah, Mbak Manak, Pak. Eh, jadi iri sih. Nyala lah, uta gulanya seberapa? Gula apa, Nge? Nyaki, kacangnya. Kan jangan gulak. Jangan gulak, Anggo. Gulak apa? Selak ya? Kalau selek ah. Kae utang kula dhisik ya. Heeh. Engko gampange. Heeh. Wes, ayo siapa? Pasur siapa, Kak? Karomong, Mbak. Karomong. Apa kok doer? Lah macake koyo artis. Iya. Panggung. Iki apa mlebu kok ya. Artis kontal kantul. Yo. Gak tau goblik kayak gini parut ngono. Yo ora le, Bu. Piye le ku? Kok aneh ya. Yo. Prok-prok. Lah wis iso, ora susah-susah. Ora piras. Ora usah mbok susah. Isane ngono yo ngono. Lah wis. Cuman rene, Bu. Kok ndang maanem. Heeh. Nah, tapi ya wah ya. Jadi ya kalong. Eran teh doyan nalo is. Wis tak engko pengen rujak ulek gak popo iki sing guwang-guwang ngene nah. Aja kabeh yo enak. Enak sengkoa lho. Sing kruwel wis kruwel wis engko enak sing kruwel. Wis ono aja ketokno nah. Apa dhewe-dhewe le? Hah? Wis tak dhewe-dhewe gak popo. Kruwel sing seneng enak. Kruwel yo kruwel sing seneng. Lah untune bawang ae ra tetep kruwel. Blimbing ra iso. Blimbing ra iso. Gak kena. Nek blimbing ngaji moro tuaku aja di anak ngono di iris dicacah kaya dicacah gak kena brindingnya terus nang sudah iki sing kangel adek mau iya lah adek apa nangis piye ta Rafa Rene nangis ya mang sini deh, dek apa? Dek apa nangis ya? Apa sih? Pes. Rame banget sih. Eh, mana ucap? Pes. Awas teriak kontal kan dari jalan, jangan jangan yang lepas. Dah, iki bakal Wes deh.
ambune teko kene. Lapa. Kacang. Mau lah iki wis nyampu bapak ora wis ya penting api ya iki lho kok rasane
Malah bingung aku seneng Mas Arifin yo kok. Rene kowe. Yo kowe rene ya. Kang perasaan lho mbok wis 70 iki cek kurang pedes sih. Rondo kene nah jarang kene. Aki kok. Aki yo lho, aki yo lho. Pesone gak oleh ketok. Ditulikno. Kan-kan kok ngene. Rada rono lho Mbak Ismai. Kok kentel. Ya, wis gak oleh ketok. Ngenang. Pecik ketok. Mulai kena kopi teh. Bingung iki. Ya kangelan. Tiwas ruwet cang kabeh pepe jebak. Wah, mantep enak. Nanti mung kakak. Kerja nanti nyungno kene dadi ulek. Ih, wis duler. Langsung kayak kene dene ngembar. Kabeh ya ora kuwi salat, Den. Wis salat ta. Dadi keringu tangan. Salat kok ora enak mbone iki. Apa yang keringu tokor. Mantap-mantap. Aku ndang ngrek loro iki lan kabeh yo. Bener iki salat tiga tikus. Apa nambah yang lucu. Mantap tenan. Aku boleh ora. Mantap iki. Aku mbok blimbing. Aduh gak ketang. Ora kowe lah. Mangan iki mung gak mbok blimbing. Eh kuwi semare sedep. Iki kok kasih iki ono taruh cilik. Tire saya. Iki dicacahi mbok. Ora iso nek dia. Ya yo Bu. Tire sik. Ya wis mbok gosek kok anu. Dikerudi bau kowe. Iki wong iki diculik kok gede kok. Kok mbok cilikin kok nek nganone piye wong kowe wis enek gubetan kok. Iki gak jen. Iki kok dibagi loro golar iki lho. Tenggelang. Iya, aku karepe. Apa kuwi? Wong gampang. Eh kok panganan iki sempenting dipangan dhewe entek wis ora usah mikir tanggane kok. Ngene lho, lha kan akeh. Halah wis to, wis dadi makan yo den yo aku. Emang tau sapa? Ngompol. Ngompol. Apa ngompol? Entek kepoyok-poyok. Gede-gede yo kuwi yo. Iki masih gede yo. Ben merasa lho kok. Mbak kok kan mubeng rujak mumet meroki duwe anak cah cilik-cilik wis pisan tok ae sesuk ora kudu mubeng. Mubeng sing nyaman-nyaman ae ndak kirimi panganan, Dok. Oh tak nggo mubeng ampe tanggaku. Sing endos lewat dimasku tak pangan bareng-bareng. Lek Damis mempunyai Instagram ya, judulnya Lek Damis. Lek Damis iki duwe channel. Jane Lek Damis wis ndek Instagram, Ger. Lah iki kaya apa jenenge? Kaya alamat iki ya wis enek tercantum nang kono, dadine ya wis lengkap. Jelas. Wah, pedes ya, Pak. Dari ngene kurang murah. Gawe es batu. Wis. Lah, wis ae. Yo ngademno congor ngene. Wis tegak ketang, wis. Aku mak mau kok dhisik engko ngape ngrenahno pakku. Lah, kowe dadi ublek. Mau kok kaya anu porong. Jorok. Ben lek aja mbok junjung ae. Wes, sambelen nanti. Ambil macam, tarik. Jeneng ini. Ya, dah, wes tarik wes. Paru ini lomba. Tuh, tunggu dulitan, saya kiti. Ngerenot subang ini ya. Sambelen. Saya mendadulat, bete. Mantap, dah, jaga kopi re. Ayo.
Mas Fian. Mak dan Cindy. Ini nganu khusus ruang buat. Enak banget. Oh, kenapa kan bu Ele masih salting loh, nggak pelem loh, nggak pelem, udah kaki. Kenapa kan jalan pernah? Kenapa leh? Kenapa leh? Kalau leh? Kelaparan. Ayo om Ferry. Ayo om itu dia. Kuraman. Ayo Ger, Tenggalek, Tawi, Jonegoro, Blora, Ngawen, Radu Blatu, Merah, Tuban, roh Tuban jering baru. Rao, ini Rao Tuban. Ubeng. Tak apa benduan kau ni jamis. Jadi tulang-tulangan mak kue, romantis. Cipuk no cetok kayak gurit den, kan den cipuk no den. Cetok mak. Sepiring berdua. Tunggu. Ya, empat pedes ya Allah. Resak no kita pergi. Ayu jari ini. Baji sepiring berdua. Apabila ku ingat dirimu. Ya nyanyi apa Laila. Wong kawak. Nyanyiannya berarti ki nyanyianan ku sepiring berdua. Ya Allah. Enak banget. Tiada ku sangka. Tiada ku duga. Bagai derita. Datang melanda. Baci berdua. Wis tak sote. Enak tenan. Rapa ngene iki dadi molet-molet ngene iki. Dekne ya pengen disote. Ngapa sayang? Padahal urek den iki sambung apa iki? Hah? Arifin. Takno. Lah wis mubeng-mubeng iki ya dintekno, ora usah mikir tanggane sing nang omah. Wis. Tidak, alhamdulillah ya Allah subhanallah. Enak banget cangkeme ngantek jebak. Ayo ger nek mangan kok kene ger. Nek dipekno jan dipekno lah ger. Sing isiku gawa wis mubeng-mubenge. Enak banget ya wis. Iki sing de penjaluan wis. Cocok. Iki sing Mbak Deni jebak cangkeme iki. Iki bakal diciduk kowe, Den. Malah kaya nenek laber. Karo kae, Ma. Kowe diciduk lho, Mak kowe. Tenang. Dilekas kowe ya. Nah, Rena, nah. Eh baturnya celuk-celuk mau bengi leknah durasinya dawalah rapopo degakir ini tak syuting rujak ya wes kak apa ku? Kalau butuhku pondong apa kue jadinya ayo rujak degakir enak banget kan rujak apa itu rujak? Awak panas kan cuma rewel wong Mbak Nah degake. Terus ngopo e? Mangan-mangan iki. Mangan-mangan. Kae dadi pangan rasane piye kok iso? Rasane mau enak jan ngono tak rasane iki piye pedes apa asin apa piye ngono dadi nek anake lanang apa wedok. Dadi nek rujak ning kene iki nek rujak nek cempeng e. Bar pisan anake ora lanang ora wedok iki. Rasane piye, Mbak Nah? Enak mas rasane? Iya, awak jarine rasane enak. Jos banget, jos. Gerane. Jos ronyos. Lha Mas, tak joteng, Ma.
Cak Ma, kowe iki jenenge Mbak Isma iki, dada. Tukang mamang iki bakal request apa? Mbak Isma njaluk kene ndang. Tutul nggih. Dadi nek kaya komentar sing akeh banget nggih. Iki susuku ketok gembleh-gembleh tak cepitne. Susune damel ketok gembleh-gembleh dipakane rujak. Susune ketok gembleh-gembleh kewer-kewer. Lah, wis. Kok pelanu tadi buka anak wedok. Nah. Mae mangan rujak nggone nek damel. Oh, enak banget ya. Salam buat Mas Davin. Davin. Mas Davin. Mas iki batore Dik Rafa. Davin, kangen ngerti marai ya. Dek Davin. Iki Dik Davin. Mari kan ini ngerti lah, Rames. Terus. Kangen ngerti marai. Wes, wah enak ta. Enak terusan gak. Marah iki ndekne mangan ora tu. Mangan ratu yo ngene iki senengen ndekne. Mangan ora tuku. Mulane mangan. Mangan ora tuku. Mangan ratu iki yo ngene panganane ratu lah. Kayak baru delok nggih bos. Mbak Rina lho. Wis dadi pandan dientekno. Oh, mubenge nger yo ngene iki asli. Mbak Cipi ya rasane, Mbak? Super. Oh, super. Jos. Ger. Nantekno, Mbak Na. Wis dalem kok ngetok aku tak kuwarken mesak. Nek gowo ta gowo ada jipuk ada. Yo apa, Mas? Ada ikan, Mbak. Enak, Cih. Iki lona nek Mbak Cilek. Bagus lho. Pasus. Mbak Pak niku nek gak po. Wis kayak kulkas den sesuk pangan sesuk sesuk den. Bener ya? Aor lek nang aku ngomong sama ya. Angin tendengin ya den ya. Jembung. Glok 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 glok. Lah. Mau cedok man berteka ke den. Oh, berteka. Bertekaku. Berteka ke gurene. Berteka. Ya berteka geni. Ora mendem. Ayo ngombe ber. Dadi wong ada-ada ki ben ngerti ciri khase Jawa Tengah ki ngombenane kendi. Oh gak teko ngene iki. Asline yo dipek budaya ae nger. Mek teko ngene iki ki nek keceblok cecek ben ro. Dadi nek ngombe yo cok ngerti ngenekno. Lho goblok. Kamu udah damai sama cocok belum? Lah, ki karane ber, dah keglok lah. Orang mendem. Dek ni orang mendem dek ini ngombe ni. Ciri khasnya ini kan biar kending ini. Ngombe ni ini ki yang ger yo. Jadi ngombe digoglok iki carane wong kene iki digoglok tidak usah pakai sopan pakai apa tidak iki yo memang ciri khase kanggo kendingin iki yo nggih seger banget iki godhokan dhewe jane nek damen kok keploken lombok kaya meteng ning mangulan meteng-meteng nek blenger aku san tenan po ora meh nek kaya piye nek seger banget nganggo kending ini ki ya ger. Sapa sing pengen tak kirimi. Mata brodol kape rambutku brodol. Wes, cor. Mlebeki wong lain ya. Satu turu cang kowe. Sak mene apa ne wes sutenge? Wes mene? Wes rene. Rene em wes sak mes. Oh, Mbak Lina, senyum dong. Ya, cie. Godlak cah. Ora sangka ya. Wis ya iki nek blok-blok anu lho. Mbak Den iki jangan sampai hilang. Los. Okrek. Kok macak Den. Ning kok salon bakal wong telu kontal kantole bakal streaming salon. Lho. Engko rek enek wong endos, aku gak sambayar ya. Dipacai. Wes cukup sakmene yo ger lho kaya barungan bang anu barung se wis rusak kabeh iki ya wis kepedesen wis dada yo wis kok teko sakmene yo ger yen aja lali di aja lali ger ditutul abang-abang channel lele dames ra ndelok
bakal tak dal keketen aku mumet aku bokongkon perkara komen aku tekan ini tekan ini mumet anger mumet mumet tak dal kowe kok tenan mumet aku wisan sampe tae yo wes assalamualaikum den assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.